kula gelem ngancani leresan mas alias kebetulan blancone kadang rati kabotan yen purut mas enggal-enggal renjangi tekan omah mangke kula opai topeng wong lekan golek momongan iki blonjo napa Mbakyu badhe pindahan ampun delok mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paeng oing oing awan rondo kanggoku rapatek penting nyang Semarang mas tuku gelang apa anting-anting aja sumelang nadyan rondo dijamin kepling sampurna pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani leresan mas alias kebetulan blancone kadang rada kabotan yen purun mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opai topeng wong lekan golek momongan iki blonjo napa Mbakyu badhe pindahan ampun gelang mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paeng oing oing wonondo kanggoku rapatek penting nyang Semarang mas tuku gelang po anting